Bismillahirrahmanirrahim. Al-amalu bila amalin, al-ilmu bila amalin jununun, wal amalu bi ghairi ilmin la yakun. An rajulin min ahlil maghrib annahu kan kasiral ijtihad fil ibadah wa annahu ishtara unasan wa lam yastakmilha fi syai'in. Fasa'alahu insanun an sababi imsakiha faqal ma umsikuha illa wahassinu biha farji. Niki tasih bab nopo bilih tiyang niku sing paling penting ing dalam zaman akhir. Ing dalam zaman akhir menika ing dalam zaman nalika sithik sing purun ngaji, kathah sing njaluk ning sithik sing weweh. Nalika kita sedaya nemoni zaman sing kados mekaten, maka sing luwih langkung sae niku golek ilmu ngaji timbang ibadah. Mereka ngetikanipun ulama, ngelmu kok tanpa ngamal iku bento. Ngelmu kok tanpa ngamal niku bento. Lah ngamal tanpa ilmu iku ora ana. Nggih. Sakniki jenengan angen-angen. Kewajibane wong Islam niku dipun perintah dening Gusti Allah. Sing di ringkes mok rong perkara. Inna jami'a awamirillah turja'u ila khoslatin. Jadi Allah Subhanahu wa taala ngendika tenggene Al-Qur'an, Kanjeng Nabi tenggene hadis lan kitab-kitab sedaya niku inti menungso niku mung ngelampahi rong perkara. Siji, iman tenggene Gusti Allah, nomor kalih nggadahi apa saake utawa kasih sayang karo makhluke Gusti Allah. Jadi nek loro niki pun jenengan lampahi, yakti jenengan pun nglampahi sekabehane perintah Gusti Allah. Inna jami'a awamirillah turja'u ila khoslatin. Molono tok. Jadi umpama jenengan niku sregep salat jamaah, sregep wiridan, tapi karo tanggane kok ora apik, berarti agamane dereng sempurna. Lah sakniki coba jangan angen-angen, man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim jaro. Niki ngilmune, niki perintah kanjeng Nabi. Lah perintah kanjeng Nabi dimetegasaken dening Gusti Allah, wa ma arsalnaka min rasulin illa liyuta' bi idznillah. Jadi Nabi Muhammad niku diutus kalih Allah, diutus ora kanggo ora mau lakoni, ora diutus Nabi kejaba menungso wajib taat nunggune kanjeng Nabi illa biiznillah. Jadi nek awak dhewe ora nglakoni apa sing diperintahno kalih kanjeng Nabi, garis miringe berarti awak dhewe mbantah perintahe kanjeng Nabi. Padahal perintah Al-Qur'an, wa ma arsalnaka min rasulin illa liyuta'. Coba kudu mau taati. Saniki balik tengene hadis, man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim jaro. Ngendikane kanjeng Nabi, sapa sing ngaku iman nggone Allah iku wajib mulyakno tanggane.
wajib ora kok sunah. Mulyane niku sepundi? Mulyane iku ora kok kono ngawe ingkung sampean bales ingkung. Iku kurang apik jenenge ya. Iku jenenge isih transaksional utawa ngibadah adol tinuku. Cara upamane aku gelem nang Karang Nangka, nek wong Karang Nangka gelem nang Gandu. Iki jenenge ibadah adol tinuku. Aku gak nyindir ceri. Iya Kang nggih. Berarti nek ngono, kula niki wong apik, wong aku ora tau diparani ngaku rene Ayo kowe saiki. Tapi diwales wong rolas kan. Sekali rono wong rolas. Nggih. Dadi apik niku mak napa? Apik niku ora kok kono nglakoni apik, awak dhewe bales apik. Ngono ku durung apik. Sing apik tenan iku mulyana tenan nalika tanggamu ku elek ning mok bales keapian. Saiki jenengan angen man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim jaro. Iki ajaranipun Allah. Saiki lho sing kelaku wis sak Indonesia menawa ya sak Indonesia menawa. Ya. Ana desa salah siji desa ape ngadakno apa jenenge iki mbah muludan mbah rejepan mbah napa-napa nggih macam-macam nggih ngundang kiai adoh ya ngundang kiai adoh iki kira-kira oleh ngormati kiai adoh mau karo kiyaine dhewe luwih sing ndi nek kiai adoh oleh golek-golekno ya Allah sumbangan itu pirang juta, pirang puluh juta. Kiyaine dhewe 50 Alhamdulillah. Kisah pendang iki. Ora malah kisah pendang. Iki cerita man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim jaro. Jadi tangga wae kudu mulyakno. Apa meneh tanggamu sing dadi kiai. Sing awake ingkung ya mok mulyakno, sing ora ya mulyakno. Padahal iki kiai ndekne iku ngajarno apa? Ngajarno ilmu sing ora iso mok bandingno karo ingkung. Dadi ingkungmu 10, kiai ngajari bismillah sak huruf tok. Iku nek mau timbang isih gedhe napa bismillah. Jadi nek ngono ya banget kudu mok mulyano. Jajal saiki sing akeh ya angen-angen sing akeh. Sing akeh iku rata-rata wong iku luwih semangat ziarah nang gone wali-wali adoh timbang ziarah nang gone wali sak desa. Utawa guru sak desa. Apa meneh gurune duwe wedhus jaman biyen ya, duwe wedhus, dilalah dikubur ngene kene, roh sejarahe. Dilalah pas mati patoke dienggo angon wet. Yo Pak. Iku kiai apa? Lah ngono ya. Padahal iki kiai sing kuburane di pathek wedhus mau. Iku padahal dene manggon ngene panggonan fal yukrim jaro. Ke wajib mok mulyakno ya tanggamu dhewe. Oh meneh kiai sing dadi tanggane wajib ora kok sunah. Iki perintahe Kanjeng Nabi. Mangane niku tengene ngajeng dipun terangno sekabehane perintah Allah kitab sakmene gedhe niki diajarno. Iku mok loro. Siji iman ngene Gusti Allah, nomor 3 mulyakno utawa seneng karo makhluke Gusti Allah apa maneh tanggane. Kula wingi ngaji tengene Dik tanggo kula piyambak niku. Lah iya saiki upamane awakmu digawe sing milu usung-usung meja iku kiai
Tanggane ora kok Sunan Kalijaga, ora kok Sunan Bo. Paham nggih? Jadi jenengan umpamane mara Sunan Bonang ya oleh, sing larang sapa? Tapi kudu mok dhisikne sik. Jadi al-aham sumal aham sumal aham. Jadi wong Islam iku golek sing luwih penting dhisik. Lagi sing rada penting, lagi sing rada penting. Jadi kaya ngene iki upamane. Kaya tengene desa ana ngaji, ya ana ngaji. Dilalah pas malam iku sampean duwe jadwal ziarah nang gone Wali Songo upamane. Dhewean upamane. Iki apik ndi? Kowe ngutamakno ngaji apa ziarah apa ngaji sik lagi ziarah utawa ninggal ngaji mara ziarah? Bayar. Kandhani kok lho. Kok dhewe mesti dhewe. Saiki zaman iku zaman nalika akeh sing pidato, sithik sing ngaji, akeh sing njaluk-njaluk, sithik sing wae ibadah nek pada zaman itu sing paling utama iku ngaji, ora kok ziarah. Sampeyan nunggoni bojomu bar magrib oleh wong iku keapian. Sampeyan nunggoni anakmu nunggoni omah ya oleh wong iku ya keapian. Iku yo ibadah. Tapi kok ana sing barengi ngaji, sampeyan kudu luweh dhisikno ngibadah sing rupa ngaji. Mergo Iqra bismi rabbikal ladzi, perintah ngaji ku ora kok kanggo kiai, ora kok kanggo tani, kabeh itu kewajiban. Sing serbanan ya isih wajib, sing tuwa ya isih wajib. Rumah samu terus nek wis koyo Mbah Nuring ini terus gak wajib lho ya tambah wah. Tapi sakniki jajal kula niku nek tengene grup-grup niku teng grup-grup WA, teng grup ngene rotip niku lho nggih. Niku pengumuman ini dipun aturan apa? Diharapkan kedatangannya nanti malam di Karangnongko dalam acara rotip. Yo ngajine kok ora diketok. Wis tak sindar, iku ora paham, Pak. Padahal rotipan, manakipan, nek ora ngaji sik ora ngarah kodak. Dadi iki ngibadah sing paling utama. Supaya sampean roh, oh berarti sing kudu tak mulyakno iki sik, oh iki sik. Jadi wong cerdas iku ora kok wong sing iso bedakno antara dhuwit 10.000 karo 20.000, ora kok ngono. Wong cerdas iku ora kok wong sing iso bedakno ireng karo putih, ora. Neng wong cerdas iku apa? Wong sing iso milih luwih apik dari yang baik. Nek ana sing luwih apik berarti sing apik iki ditinggal. Ngaji luwih apik, wiridan apik. Mangane kiai-kiai niku pesen Mbah Mun, pesen cung pengen nongone desa, jenenge desa. Ya, jenenge desa iku umpamane ana kono ana nggon ngaji, sapa wae sing ngaji, kiai sapa wae sing ngaji. Kowe aja dhisikno wiridanmu, aja pahpoh mletemu ora karuan. Iku Mbah Mun sing ngono ya. Dadi dhisikno ngaji sik. Cara wiridan engko bengi iso dikonto. Mergo ngibadah sing paling utama, wong cerdas iku piye? Wong sing iso milih lebih baik daripada yang baik. Ziarah Wali Songo apik, mulyakno kiai tanggane luwih utama. Ya mbah sesuai dhewe iku aku wae lho nek ngono ya. Apa nek mbah yo? Lho iki man am. Lho iki sampean lagi ngaji lho bahkan kowe nek ngaku iman karo Kanjeng Nabi, endi sing kudu mulyakno? Jadi kula niku ngibaratno ngenten, ngibaratno sampean niku mulai cilik urip nang ngene Karangnongko, dilalah diwehi sawah kuru, mok sak pes pisan. Mok tangguri jagung untuk pira, mok pari untuk mok sak pes pira. Tapi anane sampean niku duwe tek kaya apa rupane
sawahe ning iku sawah-sawahe dhewe. Sing sebab sawah iku sampean iso tuku macem-macem, tuku pitik ya iso manakipan ya iso. Jadi sampean iku iso urip mulai cilik sampai gede sampai tua iku barokah duwe tanah kuru nek sapes bisa. Paham nggih? Maksudnya paham jenengan? Berarti nek ngono sampean kok aja luwih seneng karo sawahe tanggane wong kono sing luwih oleh napa mboten? Ya ora oleh, ya sawah-sawahmu dhewe ya mau hormat-hormati sebab sawah iki nek kuru lah. Nek makome di uyahe wedhus Allah ning iku tanggaku dhewe, ya nggonku iki kudu luwih takmul ya. Jadi apik karo tangga kono iku ya apik, tapi luwih penting ngapiki tanggane dhewe. Mula zakat iku sing apik. Nek zakate wong Karang Nangka diwehna wong Karang Nangka apa wong Gandu? Lah ngono to. Mu anakku ya oleh wae, tapi luwih apik tanggane zakat mosok ngowehno kono wong Jakarta kok yo ora yo kene iku lagi sampean dilumati babakan fal yukrim jaro. Imam Ahmad Rifai niku nate tenggene siji desa niku ana asu ku sing gudiken. Saking parahe gudikene niku asune kapan lebu nunggone omahe wong diusir-usir kabeh moh pokoke nggih dilelah kalah Imam Rifai niki asu mau kuwi digawa terus digono nggone tempat sing adoh diwehi omah-omahan. Dadi nek mangan yo bareng. Dadi Imam Rifai nek mangan yo bareng sak omah maksudnya iya kok. Tujuane Imam Rifai niku napa? Tujuannya itu ngrumat makhluke Gusti Allah. Kira-kira kalau Imam Rifai niku di rumat sekitar 40 dino atau 30 dino saulan wis mari niki gudike wis mari didusi mendino terus digo balik tengene desane. Lah wong-wong desane niku sami-samiran mbah niku jenengan kiai kok kiai gendeng lho ya. Wong ana asu kaya mau rumat kaya ngono ndak alasane apa Mbah. Imam Rifai jawab ngene. Aku kuwatir sok nek nunggone akhirat Gusti Allah ku nyeneni aku. Ngomong ngene karo aku. Kowe nek ora gelem rumat makhluk kena apa? Umpamane awakmu tak coba kaya asu, kira-kira kowe gelem apa ora? Ngono. Kira-kira kaya ngono. Dadi Imam Rifai niku ngrumat asu iku minangka njaga hubungan antarane Imam Rifai kalih perintah Gusti Allah. Ora krana piye-piye. Mung krana njaga hubungan antarane kawula karo sing kuwasa. Sing kuwasa kandhane ngene, kowe nek wis iman karo aku api karo makhluk. Lah wong asu wae diapiki. Apa meneh tanggane dhewe sing duwe dong nggih. Tapi ngene iki yo abot. Kamane ora ngaji ora man amana billahi wal la ya jajal sampean lho. Sampean apik, sama nopo ae ku tanggane dhewe. Dan itu wajib dimulya. Mangkane ana kiai nang ngene siji desa iku ora gelem apa jenenge ngrumat kucing. Ana sing ora gelem ngrumat kucing, padahal kucing iku sesuatu sing napa? Sing dianjurno. Mergo ana cerita Abu Hurairah nggih, Abu Hurairah. Ana siji desa niku ndekne gak gelem ngingoni kucing. Ditakoki alasane, "Mbah, kenapa gak gelem ngingoni kucing?" Aku kuwatir aku nek ngene kucing, tikus-tikus sing nang omahku ku melayu nang gone tangga.
repot dia ngilmu kok abote kaya ngene ya jadi kaya Abu Dar kecil. Kenapa disebut Abu Dar? Abu Dar itu sebab ini sebab Abu Dar itu mergo setiap dina dene iki ngawei semut-semut apa dijatah semut nganggo gula. Iku krana minangka njaga hubungan antarane Abu Dar karo perintahe Gusti Allah. Mangane to mriki dipengendikakno ngelmu kok tanpa amal bento. Ngelmu tanpa amal bento. Sampeyan wis tak dono ilmune. Nek karo tangga kudu apik, karo kucing kudu ora mok lakoni berarti ana dalile jere. Jadi ngelmu tanpa ngamal jununun bento. Lah ngamal tanpa ngelmu ora jadi kaya-kaya iki ana cerita teng kene mriki ana wong ijtihad ngibadah iku ngibadahe ijtihad piyambake niku ngaji dantek jenenge ngaji dantek iku ya entuke ya dantek piyambake niku tau krungu cerita kiyane kandha pokoke wong iku aja zina gede-gedene dosa iku apa gede apa zina piyambake niku krana ngajine mung sepisan tok dantek ngono nek lapanan tok ya ini mulai diangen-angen sing penting aku ora zina tapi kepinginan zina ku kuat akhirnya piyambake niku tuku khimar wedok tuku apa cara kene ya sapi wedok wedhus wedok lho ya lagi tujuannya dikeloni angger beng dene pede dikira iku nek ngeloni wedhus iku ora dianggap ya ana ngene iku ya ana kitabe ngene iki cuma temen iki khimar jadi manane wong ku nek ora ndek ilmu anggapane bener tapi kleru dianggap yen nek zina kok mbek menungso tok ya ora ambek pitik ambil apa jenenge wedhus padha-padha zina. Lha iku nek ora roh maknane ya ora iso tok nembene Gusti Allah. Makane wis panjenengan sakniki niku aja sampai ninggal ngaji. Ya, iki minangka apa jenenge nderekno perintah Gusti Allah zaman akhir iku nek sampean kepen golek nggothek rahmate Allah sing gedhe iku sing paling utama iku lewat ngaji ora lewat wiridan. Kok umpama jenengan gadah wiridan sing rutin monggo dilakoni monggo oleh neng nek pas dilalah barenge ngaji dhisikno ngaji sik ngrungokno sik apa sing diceritakno karo kiai. Sing dimaksud ngaji ora kok maca Quran mboten. Ngaji ngeten iki kiyaine maca kitab terus terang. Iki jenenge napa? Ngaji lah. Ngaji sak menit iku derajate luwih utama timbang wong wiridan 71 ping 70.000. Ayo piye? Jadi wong ngaji ra ketang sak menit iku luwih utama timbang wong 71 wiridan ping 70.000. Bojoku nek mau Bu melu ngaji ora? Oh iya melu ngaji Pak. Lah kenapa? Jarene ngaji ngantuk-ngantuk lah luwih utama timbang wiridan. Oh, kena matan kok apik kaya ngono. Ya. Saiki sampean tak critani. Wong nek kepengin sugih, dene maca napa? Maca napa surat Waqiah. Sampeyan surat Waqiah bar salat ping 13 tes plong. Jarene, kaya bar salat maca 3 sampean maca Waqiah ping 13 iku setiap salat iku luwih utama sampeyan iki lho ngaji bareng-bareng luwih mandi ngaji timbang wiridan mau ping 13 makane bojoku semangate pol pokoke kene Bu nek pas ngaji ndonga sing apik-apik apa dongane sing apik ya muga-muga duwe akeh malah ngono ya isone Mekah wedi intine inti pokoke napa
Sekabiane perintah Allah iku intine siji iman nang Gusti Allah, nomor loro jenengan apik karo makhluke Gusti Allah. Lan muga-muga kula panjenengan kebuka atine dipun kumesoaken ngilmunipun Gusti Allah dumateng atinipun kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma al-Fatihah.